sebelah kanan. Rasim boleh loro-loro terus. Ki Rasim geng tuh mun ki. Ki brek. Wis. Brek men. Ke mana? Ke mana? Wis mana? Kene kene iya kono. Wis kudu kene. Ora mah ora bareng jero lucu banget tanganmu ora bakal nendang. Ki nang kene. Nang kono ya nendang ning bubarna ki mennya otak aja kene. Ora tak kejo ya ora nang kono. Ora. Ini lorok. Jaring. Spesialis malam. Malam apa break? Ilu. Kecantel ngompongan. Anu. Gede. Kayak kan Marsin. Iya, Jon. Orang gelem ngobrak-ngobrak sih, kena kan. Bah. Ini. Brek maling sim. Brek dong. Iya. Ning, buta kan sini tekan dewek, kada tahun kok tekan dah. Jadi ke sini lo ro meburang kene ngobrak-ngobrak nyong bisa. Kuwi kecendang don iki pake. Pulah. Pol-polan nang goni wak wis kena. Kada lempet. Sumpah, dadi kudu duduk-duduk ibu untuk tetok iki. Nah, ini tembus maring ini. Dio, dio. Rong apa jeruk sim? Oh, iya. Thank you.
Kau udah silum. Eh, palung gak isi gak? Kau yang jaring, dar. Palung gak? Wih, mantap. Break. Gerah.